salah kondo sayatane saka ati ramong ana lambe geni sing ning ati enggal disirani yo ben adem kaya aja sujono aja nyiksa raga sna kuwi mesti ana godhong mawa sing ning dada enggal dilerno yo ben adem kaya nek semono. Sabar ya, Dok.
sampun katoran nonton Ojo Sujono ya nak ya. Oke gimana bro?